Oke, terima kasih yang terhormat, yaitu Bapak Najar Suwanti saking Kerasak, Bapak Lewasan saking Petahunan, Pak Adi Mujiono saking Babaan, Pak Jiat saking Botang Kebon, dan juga Pak Nur Yasin, Pak Wiki saking Mojo.
Terima kasih. Sampun diri tampil datang panggung pagelaran. Dan giliran berikutnya saya panggil Bapak Mar Said saking Mojo. Pak Sujito Epan saking Mojo. Pak Suhadak saking Mojo. Pak Sicis saking Mojo. Pak Ido saking Mojo. Pak Pur saking Bodang kalian Pak Sundari. Monggo kula aturi tampil dateng panggung pagelaran. Bapak Mar Said saking Mojo, Pak Sujito Epan saking Mojo, Pak Suhada Pak Sucis monggo mriki kalian Pak Ido saking Mojo, sesarengan Pak Pur saking Bodang kalian Bapak Sundari monggo monggo ala semonggo. Aturan kangge panjenengan sedaya monggo tampil teng panggung